apa ya drone? Apa? Gua apa? Makan. Makan apa? Kucing. Wes? Wes. Wes dilu. Dilu awas alas. Nyelap jagung gak kena. Wis ngiji nggo nyelap apa? Ngiji. Heh. Debok iki. Nyelap debok. Iku debok nggo apa? Nggo rubuk iku wae ngono. Debok nggo pupukan bapak ngono kok. Poplak are. Ala poplak ya ra ngakak nyong. Iya. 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 Kata-katane dhisik ah. Kata-katane iki foto-foto manungsa nanging dhewe cerita. Hmm. Foto manungsane ning critane beda-beda. Lah ngono kuwi padhate manungsa. Paham ta ra? Sing penting. Sing penting oke, lancar. Semangat buat gawe. Gawe aja gremang-gremang. Aja ngelo. Ya kana? Iya. Iya.